Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pertama kali bisa Grab. Saya pertama kali juga naik kereta. Ini mau ke pasar. Munggah kereta. Naik kereta. Pak, izin tanya Pak, kalau naik kereta tuh lurus sini Pak ya? Kalau mau naik, Iya. naik di tengah. Oh, dari sana Pak? Oh iya. Pertama kali Pak, makasih Pak. G. Cek. Bagi para penjemput atau pengantar, Anda bisa parkir kanan belakang. Anda bisa parkir kanan belakang. Ukuran 2 jalur. Pertama kali naik kereta guys. Blora-blora jalur 3. Ada Pak Surya ada. Bingung kabeh pemirsa, lagi pertama kali munggah kereta. Aku ekonomi 2 pemirsa, nomor 21. 21A. Iki bener. Oh bener ya. Oh 38 ya. Mana ya? Saat ini, Anda telah tiba di Stasiun Tandes. Bagi Anda yang ingin mengakhiri perjalanan di Stasiun Tandes, kami persilahkan untuk turun. Hati-hati saat melangkah turun dari kereta. Terima kasih atas kepercayaan Anda telah menggunakan jasa layanan kereta komuter Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Lagi sampai stasiun satu jam terus. Bagi Anda yang ingin mengakhiri perjalanan di Stasiun Cepu, kami persilahkan untuk turun. Hati-hati saat melangkah turun dari kereta. Terima kasih atas kepercayaan Anda telah menggunakan jasa layanan kereta komuter Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Belum dibuka sih barangnya. Benar ya, iya ya. Sampai berhenti ya. Ayo, Pak. Bentar. Ayo.
Pemirsa iki aku wis sampai rumah. Dingin lali pemirsa pas di rumah iki kata video mergo apa wis. Kado jame mau mepet aku pengen jupuk ijazah. Jadine yo dingin lali gak ke video. Jupuk ijazah kan tok ndi saka Surabaya jam 8 terus tok sepune kan iki jam 11 langsung mulai ganti klambi apa jenenge niki kerahan terus mau sekolah langsung coba ijazah pemirsa nganti jam 1 nah pergi wis leren aku pemirsa kancaku enek sirene dadine lali gak video nah iki wis free aku pemirsa juga free enggak aku ya balik neh pemirsa mesti notok ning omah aku iki harap ngono duitne mak yo walaupun gak sidongan akeh jangan duit Surabaya iki Aduh, duit Surabaya. Apa dipinalakno disangoni duit gede. Pak, melu ora Pak bayaran? Aku ora digawe kok. iki Lagi kok lho sing mangan ya wong sak omah. Mending kan sana sik 12 iki tangan mae Dalene 1000 neh. Awen mae 1000 200 aku balik iki delalah ya kelangan nantine yo 500 500 ya paling tak nomake nek gak 300 ya 400 aku nggo balik 100 nek 200 ngono pemirsa iki nggo balik piro aku Arek kowe. arek 100 lah pemirsa cukup paling terus minggu dene tak nomake 400 siji loro telu Ya Allah pemirsa, rasane dikei duwe anak iki piye ya Allah. iki bayaran 2 minggu Bayaran 2 minggu 400. 400. Berarti seminggunya 200 iki. Guyon ya pemirsa. Ya sakwise ya pemirsa wong apes ki ya gak ono ning kalender. Dadine pira-pira ya wis disyukuri. Kemungkinan kuwi ya teguran kanggo Mas Andi supaya apa ya pemirsa, supaya ben luwih hati-hati saka mau-maune kaya ngono ya pemirsa. Soale piye ya jenenge bocah ning perantauan tagek sisan. Nek dituturi nek urung kejadian kan isek gladra soalnya urung alami dhewe kaya ngono pemirsa. Berhubung saiki wis ngalami njaluk dongane ya pemirsa muga-muga tambah dhek tambah hati-hati kaya ngono. Rezekine tambah luwih akeh saka sing mau ilang ya pemirsa. Jadi make dikei pira-pira ya alhamdulillah lah. Sing penting diparingi sehat walafiat sak keluarga kabeh rezekine ning dinggon ana kaya ngono ya pemirsa. Wis ndang pesen apa? Kak senawanya karep mlebu bae. Wis ya, go blonjo. Pemirsa, nggo tuku rabuk apa nggo blonjo? Iki kurang le. Aku Iki nggo tuku rabuk cek kurang pemirsa. Tapi gak apa-apa disyukuri rezeki anak soleh lho sekali pertama, gajian pertama. Maksudnya merantau langsung mulai nggawa tak iming-iming. Langsung nggo duit 400 ya pemirsa. Alhamdulillah. Lancar ya Le ya. Wis sabar. Disyukuri wae. Semoga awakmu ya lancar ya. Lagi aku yo pergi balik neh pemirsa. Oke balikku ini kan ini dino apa Selasa iki dino Rebo aku balik neh sehari. Kon ngetero Pak Mah ya. Iya nang terminal kono. Pak E kan prei ya pemirsa. Jadi mending Pak E ae lah, gak usah Mak E. Ibu-ibu iki. Tak pikir apa dibohi pemirsa. Kok ndejeng Iki lho gak omah iki. tetep cilik ngono kuwi. Tetep cilik piye? Bunderan. Beneran di. Apa-apa. Iki yo. Getir ora. Iki. Kuwi. Iki. Iya. Kan beda apa beda, Mak? Hmm. Dulu ngene ngono pemirsa, iki sik tanggo video terus. Iki dadine kerjane yo karek sedilo aku pemirsa.
Rambutnya potongan ndi? Yo engko nek mulai mergawe nek wis mergawe iku lho mergawe kurang 3 hari nek 4 hari pemirsa. Mergo niki kan kalian ini video wis tak kendani iku le. Jarene sak wulan hitungan lah sik 3 minggu. Iki 3 minggu yo berarti cepet ora prosesnya. Perkiraan tok berarti. Perkiraane sak wulan lah. Kan yo perkiraane iso meleset jebule bungkas. Lah iki mang dengi aku pas mulai laku wis gawe tanggane kok. Wis gawe tangga kan namanya kaloro. Kuwi bangun tanggane wis karek bangun pitok wis pergi wis bar mbek garap petok terase wis pergi wis bar. Dene kemungkinan minggu iki wis bar. Dadine aku iki dina Rebo aku jam 12 berangkat. Dadine paling koyo Kamis Jumat Sabtu sik mergawe aku. Minggune wis bar wis balik mulai. Menunggu awakmu pesene ya dina Setu kuwi. Iya engko minggu esuk mulai ngono ya. Iya lah. Dadine ora dadak. Apa Sabtu sore ngono ki enek ora ya? Gak Sabtu bengi enek ora ya? Karo aku deh mak ora tempat kereta. Zamane mak ndek ben nak ora ning online ngene iki kok. Zamane budal moro ya zaman aku jam piro 9:30. Oh, stasiun Randu terus tok cepu berangkat tok Jakarta. Randu nek stasiun kuwi. Mana? Randu bab mangan kono. Iya. Sana stasiun. Mana? Sendi. Metu wae ayo. Mau aku pendang balik rono kok Numpak metu tuh. kereta, medun Randu Blatung. Mau piro paling? Mau kok Randu tapi sik ngojek. Aduh ngojeke. Terus Tapi dadi kok ngono pemirsa, ya sepurane nek sipate anakku wis ngene iki. Sepurane sing akeh, sing dawa. Buat pemirsane mae, terima kasih. nek apa iki keluargane mae menyakiti hati-hati cara menatine pemirsa tanpa baik kuwi disengaja apa ora disengaja ya mae sak keluarga minta maaf sak akeh-akeh ya pemirsa jenenge menungso iki gak enek luput saka khilaf kalah apa saka sifat Ono sih tempatnya salah. intine kaya ngono lah mak iki ora iso sing penting tujuane iki pikirane ya padha sing ape diucapno sing wong pinter-pinter kuwi lho pemirsa. Cuma jenenge wong goblok ya omongane ya mbuh piye ngono mang. Wis njaluk dongane kabeh ya pemirsa muga-muga anakku iso sukses kaya wong-wong ya pemirsa. Wis tutup. Yes pemirsa iki engko jam 12 iki jam piro iki? Iki wis jam 10.42. Iki aku siap-siap adus terus moro stasiun Cepu berangkat balik ning Surabaya pemirsa. Yo wis pemirsa dicukupi semene wae videone hari ini. Aku wis menyang mulai ngono duwene mae walaupun gak sepiro. Nek salah ngomong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.